yen pancen kowe arep mbelani karo Gatotkaca adiku lanang sing saben-saben ditengenake apa-apa dikeke Garutkaca apa-apa diwenehke Garutkaca njur Antarja sesuk omanan apa njur aku sesuk ngukup apa kamukten ora ngukup katresnan ora ngukup bola setan ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora usah sumbar kowe iki wis tak tlikung wis ora iso obah kowe tak sikep mestakamu ngene iki arep ngopo wong ki ngukur karo kekuatane Kang ngukur karo kekuatanmu nek kowe iki wis digdaya kowe wis ampuh kowe arep wani karo wong tuamu kowe monggo nek pengen neter kekuatanmu saron nyoba kekuatan kowe bakal nyoba kekuatane Rama Kyai Jodipati Sakarmu ning kowe iki durung apa-apa lah kok dadi wah kakean gluduk kurang udan kowe wani karo Kanjeng Rama mungsuhe adimu sing keri cilik dhewe ora iso ngalahke karo aku arep tok nggo menange apa iki mergane kuat